Assalamualaikum salam Bismillah. Ya Rijal Goib Sirujud Sirolasi Patola Datola Ibu Juga Ilani Kitab Setampu Siltajar Kesetiaan Gereja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharijan lan kawilujengan, khususipun ingkang tansah jatuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadonyanipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun, dhuwur lan batinipun, lan mugi mangke angkat kamutan kamulyan dadat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur dalu menika channel Solawe badhe menyajikan lan nyuguhake nggih menika benda ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang sakral, peninggalan leluhur zaman rumiyin nggih menika saka kitab Setrambul. Saderenge dalem medharaken dalem badhe matur marak siba Cumandaka tengersane panjenengan sami badhe matur kanthi sak rena-renane penggalih yunedene pangestu Gusti sedulur. Dados menika ingkang diwastani kitab Setrambul. Kitab Setrambul. Kitab Setrambul asli ngeten. Niki linggere enten tulisanipun Arab. Lepata sekto. Nggih Arab. Niki lulang lembu. Iki enten pedange kalih. Pedang kalih niki bintangnya sekawan. Kula bukae. Alhamdulillah syaitan rajim. Allahumma sholli ala. Dan iki sedulur badhe mirsani kitab Setrambul. Gemeter badhe. Daun durian. Kitab Setrambul ngeten. Kuningan. Iki kuningan. Kuningan.
Niki komplit tinta emas kuningan. Pure pamore kalah. Ini komplit raja-raja wonten. Raja kurung bumi wonten, raja kebalan wonten, raja kangge tolak penuh wonten, raja kangge puter giling wonten, raja kala cakra. Niki sedaya raja kempal temri. Raja pusar bumi nggih wonten. Kitab Setrambul tinta emas kuningan. Yen dibalik khusus raja Jawa nih. Jadi Arab Jawa menunggal niki sing Jawa. Nah niki Jawa. Wonten gambare apa niki Anoman, sing Anoman. Iki Anoman. Biru. Anoman wonten Semar wonten Matan wonten Semar Lungguh Semar Duduk wonten danten. Jadi Jawa Arab manunggal ta mriki. Sing walike niki khusus Arab, sing niku khusus Raja Jawa. Yen saged maknani, saged ngamalaken Pak insyaallah berkah samudaya niku. Niki gemeter batik. Raja Jawa. Setrambul. Ini modelnya ngeten niki guys, Setrambul. Dhewe mangertos. Tinta emas. Tinta emas. Dilempit sakit. Cukup nih. Niki agene kurang langkung yang niki 2,5 cm, yang niki 3 cm. 1 jempol lebih. Ini jimatan piandel. Di saderenge dalem medharaken niki kang diwastani kitab Setrambul Bordiak Sedulur. Niki dalem tak cerita pribadi mawon. Niki asal usule dalem riyin. Niki zamane dalem jaroh keng Tebu Ireng langsung mlampah ngetan dugi Peterongan, terusan tengsonan ngampel, santeng gone Mbah Khalil Mbah Samedura. Yang terakhir niku Hol Akbar teng Surabaya Kedinding tenggene Mbah Yai Asori. Lah niki asal usule dalem angsal nggih tak crita sithik mawon. Riyen niku jamaah teng ngene Mbah Yai Asori Kedinding Surabaya mriku kirang langkunge didugeni jamaah 800.079 jamaah. Jadi 800.079 jamaah. Niku ribuan jamaah niku pun bener saged madosi. Ya niku rasuane putih danten, kupluk-kupluke rasuane lanang wedok niku putih danten. Dados rombongane dalem niku kathah
Dan niku gadah martab piyambak-piyambak. Blora pundi, Jonegoro pundi, Purwodadi pundi, Semarang pundi, Kudus pundi, Pati kan gadah martab piyambak-piyambak. Dan niku pas acara ngaji rampung badhe yasinan, istighosah, manakepan, mahalul qiyam, selawat Nabi menika kan diisi Maidul Hasanah, rampung donga, buyar iku koncone kula niku ical. Ya, jareng ngoten. Ical niku padosi teng pundi-pundi jenis sarwa sandangane sarwa petak. Dadi mboten wonten dipadosi. Nah, akhirnya dalem lampah-lampah pun enten kalih jam lebih dalem kesel. Mun ajeng sonten kesel. Niku dalem niku ngelak teng pinggir adosane ngoten niku wonten tiyang sadyan es degan. Ngoten niku dalem tumbas. Niku ya tiyang nggih teng meja ngoten niku nggih tiyang sekawan yang mboten gangsal niku riyen. Niku jaman 2011. Lah niku dalem niku tumbas es niku dereng telas niku sakwetengene kula niku pun boten wonten megi pun badhe ngunjuk do buyar. Dan iki dalem ajeng bayar tose pun dikatutke mbayar. Lah dalem kaget. Lho kok wis dibayari, sing bayari sapa? Niku apa dibayari bapak ten mriki wau, Mas. Ngoten. Lah akhire dalem ya matur suwun nek won diparingi tiyang sing godhek jenggot wau. Nggih, ngoten. Dan iki tapi tiyange ning ninggalke benda niki Mas, barang napa sing keri mengke nek jenengan kenal ndang ngaturke. Dan iki bendane ngaten iki. Diadahi teng kacu, ditaleni kacu Mas. Nah akhirnya kula beto mantuk, kula patusi mboten panggih ngantos seprene. Dan iki kula tangkep-tangkepe para kiai terus niki kitab Setrabul. Lah kan ngramut iki napa manfaate ageng kangge kerejekian, kewibawaan, keselamatan, pengayoman. Sedaya inti sarine ilmu niku teng kitab Setrabul. Jadi berusaha ragu yen gadah kitab Setrabul menika kangge saged diuji kangge napa kemawon, fa insyaallah beto manfaat beto bewah. Jaman rumiyin ingkang agem nggih para luhur nggih para wali, para alim ulama, para kiai ingkang sampun habaib, sampun hafid mestine gadah kedunungan kitab Setrabul. Terus sanggih dalam medharaken kitab Setrabul, kapi semanten, wajib sedulur, wabillahi taufiq walhidayah, waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.